Thì zakat niku wajib termasuk rukun Islam. Nek nggone Quran anggere nek perintah salat niki mesti dibarengi karo perintah zakat. Iki pancen wabot niki. Kula bulan baleni wabote ora karu-karuan. Dadi awake dhewe zakat iki wis toh ora usah mikir dawa-dawa. Pokoke mikir nyelametno awak ngono wae wis. Nek awake dhewe pengin slamet nek donya, wani krana pengin slamet ngetokno dhuwit pirang-pirang. Kudune kepengin slamet nek neraka, sangka neraka ya wani ngetokno dhuwit pirang-pirang. Wis ngono wae ora usah dibrok dawa-dawa. Pun sakniki sing wajib dizakati apa? Sing wajib dizakati niku tanduran. Niku tanduran sing kenek kanggo pekuatan. Sak ngerti kula nek Jawa niki kacang-kacangan nggih. Enek kacang ijo. Kacang apa tung tunggak. Sing coklat niku napa kacang? Coklat niku kacang frondol. Nggih. Kedele. Mboso kacang-kacangan niku. Terus ditambah maneh apa? Jagung. Jagung niku nggih wajib zakat. Jagung putih, jagung napa? Apa? Putih abang kami wajib zakat. Ditambah mana? Sregem lepas jagung centel. Niku nggih wajib zakat. Apa ora kok pari tok, ora kok gabah tok mboten. Tak baleni ora kok gabah tok mboten. Ora kok pari tok gak. Tapi nggih niku wau. Lia-liane niku wau nggih kabeh wajib zakat. Sak niki-niki wong nandur jagung niku hasilnya akeh sak niki. Kadang nek sak ton pisan nggih. Seprapat ngono wis akeh sak niki meneh setengah. Nek jagung abang niki kula jenengan wis napa? Panen iso akeh nek biyen iki jagung panen sithik-sithik. Duka kacang ijo iku panen akeh to gak raro. Sing tak delok akeh niku sakniki jagung karo pari. Lah wong sing wajib zakat niku wong sing duwe panenan jumlahe enek sak nisab. Sak nisab iku sak pira? Ukuran nisab niku sing mesti nganggo literan. Kula baleni ukuran nisab niku sing mesti nganggo liter, gak nganggo kilonan mboten, ora nganggo timbangan tapi nganggo takeran. Sak pira sak nisab niku? Sak nisab niku 800 liter. Nek sak liter lak roh to nggih. Nah. Lho sak liter-liter niku tuku liter gak tuku sak liter ngoten. Lah nggih. Ya itu takeran itu sak monten niku ping 800 kira lawe ya takeran liyun niku. Liyun niku lak nganggo literan nggih. Sak liter niku pira? Sak liter niku ambane 10 senti, dawane 10 senti, jerone 10 senti.
Jadi takaran persegi 4 ambane pinten? 10 cm. Dawane pinten? 10 cm, jerone 10 cm. Niki jenenge sak liter. Ngono iku ping 820. Niki jenenge wis sak nisab. Jadi nek kapan nenek uang duwe jagung dipipili jaring pipilan ditaker kira-kira wis enek 820 iki berarti wis kewajiban zakat. Enek uang panen pari nek dirupakno beras dadak berase wis enek 800 pinten 20 liter 820 liter niki berarti wis aduwe sak nisab wis kewajiban zakat pinten 820 liter. Lah nek dikilo pira? Nek beras jenengan nate jajal mboten? Beras sak liter iku pirang kilo? Ora tahu to nggih. Beras iku sak liter sing biasa niku bobote 8 on, ora enek sak kilo. Nggih, kula baleni. Beras iku nek sak liter niki nek ditimbang rata-rata 8 on. Yo enek sing 8 on kurang. Biasane sing berase gedhe-gedhe niku rada enteng, sing beras cilik-cilik rada lembut ngoten niku. Antep nek sing gedhe biasane kurang teko 8 on, nek sing cilik-cilik luwih 8 on. Digawe rata-rata sak liter pinten? Sak liter niku 8 on. Berarti 8 on jumlahe 820. Gampangane 8 on ping 820. 20 ping 8 pinten? Kali 100. 8 ping 8 pinten? 4. Berarti pinten? 6 kintal punjul 4 kilo. 820 dipingno 0,8 utawa dipingno 8 niku jumlahe pinten? 6 kilo utawa bahasa gampangane 6 kintal punjul 2 kilo niku beras sak nisab. Lah nek rupa gabah pinten? Gabah pinten nek rupa gabah? Biasane nek gabah niku tok del king saben. Nek Bandung Sari sak ngertose kula niku sak kintal iku nek dianakno dadi gampangane 50, kadang 49, kadang 51. Juga nek gabah sanes. Mungkin nek trowolu dapurno riku niku iso 53 menawa. 52, 53. Nggih. Nek Bandung Sari critane gak iso. Aku dhewe gak roh kula ora bakul gabah. Jadi gampang-gampangan ngoten. Sak kintal iku metu 50 kilo. Sak kintal tok jul ka sawah iku engko nek didadekno beras metune pinten 50 kilo. Jadi separo maknane nek sak nisab iku 6 kintal punjul 50 kilo ya dipingno loro.
6 ping 6 rolas. Lagi bangge berarti piro? 13 kintal. Punjul pinten? Kalih dosa kilo. Jadi sak ton 300 kilo punjul 20 kilo. Sak ton punjul telung kintal punjul 20 kilo gabah. Iki berarti wis sak ni stop. Paham iki nggih? Dadi sing akeh niku pari, sing akeh niku gabah. Mula kula nerangno gabah pira sak ni sape iku gampangane sak ton 300 kintal punjul 20 kilo. Nah, sak ton punjul 300 kilo nggih. Sak ton punjul 3 kintal punjul 20 kilo. Iku jenenge sakni sakni sop. Jadi sakni niki garap seprapat ngeten mawon pun meh sakni sop. Lho napa sing zakat niku sing sugih ta sing melarat to Pak? Ora zakat sing sugih sing melarat. Ya pokoke sing duwe panenan sakmono iku wis wajib zakat. Cek sugih cek melarat anggere duwe panenan sakmono iku kudu zakat titik. Lah nek kurang sakmono ning panen sing pindho dipundi tak baleni. Penghasilan panene kurang sak mono tapi panene ben pindho walian pisan gak nek sak mono engko diwalik hasilnya luwih sangko sak mono ya berarti wis enek sak nisab sak umpama enek uang duwe sawah seprapat panen pertama tak ton nggih wis engko diwalik dadak setengah ton berarti wis oleh sak ton setengah wajib zakat. Senajan sak panenan ora enek sak nisab tapi rong panenan rupane panen napa istilah jogo ngoten karo walian sing arep bringe napa terus diwale karo-karo malah dadekno sak nisab iki berarti wis wajib zakat. Niki kudu diperdulekno, kudu diperhatekno nek mboten awake dhewe iku marai dosa. Tiwas ngamal sunat pirang-pirang, ibadah sunat pirang-pirang, ibadah wajib gak diperdulekno. Niki dosa niki eman-eman awake dhewe. Pun diterusno saiki. Carane zakat berpundi? Zakate sak pira? Nek kapan bangune niku diselno? Mulai pertama ngantekane ku disel terus. Niki zakate 5%. Dadi apa sing enek niku dibagi rongku 20. Rong ton berarti dibagi rong puluh nggih rong ton dibagi rong puluh berarti sak kintal. Lah nek kapan ora nganggo diesel pada hujan utawa sorotan niki zakate 10%, maknane dibagi 10. Rong ton berarti zakate pira rong kintal. Abot tak boleh abot wis pokoke ya abot ngono wae wis gak usah dawa-dawa. Lah iki sing dadi masalah niki ngeten. Wongku kewajiban zakat. Maknane kewajiban zakat ya kudu ditokno sak mono iku rupa beras, rupa gabah. Ora kena rupa duwe, kudu rupa gabah.
Mula ora bener nek niku terus dipebasno niku mboten bener. Nek nebasno 10% kudu diwene fukara masakin. Dadi ngeten tak upama. Jenengan duwe sawah sebau. Tebasane mungkin sakniki 4 juta atau 5 juta, nggih. Gak roh kula pira sakniki tebasane? 6. Tebasane 6 juta. Lu tebasan 6 juta niki sampean ngomong karo bakul sing nebas. Pak, niki sampean pinten Pak niku, Pak? 6 juta pun. Nggih, 6 juta. Ning ngeten Pak nggih. Kula wong Islam kewajiban zakat. Kula njaluk 10%. Dadi ngeten. Sakniki 6 juta niki kula balikno 600 kanggo jenengan. Ning aku kei gabah 10% sangka hasilnya sampean. Panen mangke. Jadi aku njaluk 10% cara 10 sangka hasilnya sampean. Tak balikno 600 ten sampean. Aku nampa mok 5.400.000. Sing 500 kanggo mbuntoni lawang, 600 kanggo mbuntoni lawang neraka. Dijos dipanen kareh bakul dijos kan njaluk 10%. Kok kono oleh sira biasane? 5 ngoten. 5 ton kira-kira. Kurang luwe sak monten. Berarti jenengan oleh sira 5 kintal. 5 kintal niki jenengan wehno fukara masakin didumno. Aja anggir fukara masakin eman-eman. Nggih. Aja anggir fukara masakin eman-eman. Kono lho kakakmu, adikmu, mbakyumu, bule, bu, pak de, pak le. Ya, pokoknya sing penting zakat. Wong iki fukara masakin. Jenengan duwe adik melarat, TI. Lagi. Jenengan duwe adik melarat, TI. Zakat, piro. Zaman gelem duwe piro. Mungkin tak kaya sak kintal. Waduh. Adik ya seneng karo sampean. Nerakane ya ketutup. Lagi. Engko mbak yune sing apa kakake sing gak duwe mas iki tak kei. Tak kintal yo. Waduh. Ketoke lomo. Ketoke ning jane iku sogok malaikat bergak nakal. Malaikate bergak nyambok sampeyan ora kok bergak nakal nggih. Bergak ngajar kula jenengan. Nerakane bergak ngobong kula jenengan. Nek diweno wong biasa tok kadang iman kula jenengan nggih. Wena keluarga dhewe. Ora apa-apa, asal keluargane melarat syukur keluargane wis gak enek sing melarat ya piye meh diwene wong liya. Alhamdulillah adike wis sugih, kakake sugih, pakdene sugih, budene sugih wehna wong liya. Tapi selagine keluargane kula jenengan iki enek sing melarat wehna. Nggih. Jenengan duwe anak wedok. Duwe anak wedok. Terus kan duwe bojo. Bojone celuk. Mang, napa ora nyeluk? Hah? Lha nek nyeluk mantune piye? Hah? Jer. Tan. Tan. Iki ten, ya sakai beras sak kintal, iki gabah sak kintal gawa. Iki gabah sak kintal gawanen dipangan sapa niku? Yurante sing mangan nggih putune sampeyan dhewe. Ning mantune sing lanang, mantu lanang sampeyan celuk, ten, sakai gabah sak kintal gawanen eman-eman mboten? Ora eman, wong mbek mantune dhewe sik. Eman, wong sing mangan kira-kira ya putu-putune dhewe. Lho ngono lho. Gak abot-abot ngoten. Ora abot, abot. Duwe anak lanang. Ya iso nyambut gawe ning jek melarat telu anake. Kira-kira anake.
Le. Le. Terus jauhnya piye? Piye, Mbok? Iki lho gabah gawa. Ya nyok gabah gawa nen. Sak cintal warung cintalnya gawa. Lah yo enteng to nggih. Kok dibehna sapa? Anake dhewe kok. Ning anake sing wis duwe bojo lho, anak sing wis keluarga dhewe nyok sing gawa. Cetake waduh mbokku kok apik mentah gitu nggih. Janjane ora kok api itu kanggo apa? Buntoni lawang neraka. Enak enteng diatur ngono lho. Jadi tak baleni aja diwene duwe. Nek diwene duwe kobong kok duwe nggih to nggih. Wehna gabah. Wehna rupa gabah. Ukur digaringno dhisik. Bar digaringno terus diceluk mau anak sing wis duwe bojo wis keluargane sing jek melarat sing rung cukup dene kok anake cukup alhamdulillah aja mok kei aja arep-arep anake dadi wong melarat aja kok anakku wis gak kenek sak zakat tak terus piye lho kudune malah alhamdulillah genten nek wis anake jenengan wis cukup sapa anake Pak Mbok jenenge kakake apa adike jenengan delok ndi sing melarat kei nek wis gak enek sapa anake Mbah lho nggih to nggih anake bae terus ngono tangga keri gak apa-apa lah kadang-kadang mbek tangga iman-iman nek gak enek lah gek tanggane lho nggih to nggih lah syukur ya tangga ya keluarga enek-enek apa-apa ditulungi jenengan sugih tanggane apik alhamdulillah nek jenengan gelem ngene kira-kira tangga-tangga itu jenengan panen akeh apik ndongakno apik muga-muga Pak Iko Bu Iko muga-muga sawahe dadi ya ngoten ora parine dadi muga-muga panen sing apik mergane apik aku melok keduman lah nek kapan ora tau zakat kok ndongakno piye ndongak ora yo apa aku ndongakno wong kono panen nanti ora keduman apa-apa sik lho kene apa boten nggih iki tak baleni ngoten dadi ora abot ngono lho aja dindende ya wis nang ngono wae. Syukur ngenteni nek ngenteni mepe ora apa-apa nggih dintere dipepekno bar dipepekno terus diwehno. Apik banget. Mbek keluarga yo apik. Mbek malaikat yo apik alhamdulillah. Kira-kira diwehno anake enteng napa bot? Enteng. Wis zakate wehno anake wae ning tak baleni muga-muga anak-anake jenengan ora butuh zakat. Seneng napa boten? Muga-muga anak iku lho jenengan ora butuh zakat. Nek butuh mana anak-anak? Nek anak sing durung sing wis keluar keluarga sing wis gak jadi tanggung jawab jenengan. Wis, sapa sing kena nampa zakat? Sing kena nampa zakat ya gampangane saiki wong pikir wong miskin. Wong sing kekurangan ya rata-rata wong Jawa meh rata arang-arang sing sugih nggih kena diitung driji sing sugih. Rabi yen ya sing ngono lah. Saiki jelek wong sugih iku ditakok ya rata-rata ora rek. Kalian sugih ora. Engko nek sugih wedi ditarik apa-apa. Lho niki tak baleni iki ora mok gabah tok jagung nggih ngoten. Tak baleni jagung ya ngono. Nek jagung piro? Kula mboten hafal iki jajal dijajal dhewe. 820 iku nek dir kilo piro? Kula lali niku persise.
Jadi ditaker, kebar ditaker, terus ditim, timbang, dipingno. Kula lali supervisi. Ku carane ya ngono, wong bedane nek jagung niki kudu wis rupa pipilan. Gak kene ngewehno iki rupa ambilan apa napa jenenge? Gelondongan sak niki nek ngunduh langsung di anu nggih. Dioceki. Iki kudu dipipili dhisik apa sampean selet, apa jenenge dipipili tangan terserah, tapi ngewehno ne wong kudu wis rupa pipilan. Yo ngono nek ngewehno wis dipilah-pilah lah. Nek tangga abot ngewehno anake gitu nggih. Wehnan sak piturute. Engko kedele kacang yo ngono, ngewehno ne kudu wis resik. Kudu wis barapa digeblok napa dinapakno ngoten niku jenenge. Diselet sak niki. Dadi aja ngewehno terus unduk-unduk sak apa? Sak kulite oga. Kudu wis resik. Wis napa jenenge wis rupa kacang ijo yo rupa apa? Ose napa-napa namine? Nun? Ose. Wis rupa ose ngoten niku. Nun? Wose. Aku lan iki marai ku apa marai? Nggih, dadi tak kulan baleni monggo awake dhewe nemeno zakat dimeno. Iku kuwadi pan. Anggep wae zakat itu napa? Tombo sangka dicokot ula, tombo sangka digepuki diobong. Anggep wae zakat itu ongkose udan gitu nggih. Ongkose ngodot tanduran, nguripna tanduran, dadekno wong nganti tok tuwek, ki ana malaikat kabeh, kabeh iku ape muring-muring nek kapan kula jenengan gak gelem zakat. Lah muga-muga mawon awake dhewe iso zakat, aja kok arep-arep dikei zakat gitu nggih. Muga-muga iso zakat, aja kok arep-arep dikei zakat, lan muga-muga kula nglampahi zakat ditampa karo Allah Subhanahu wa taala, ora ganjarane amin.